Weh, pare ya wae kuning. Dek wae panen iki. Wes. Oh iya? Panen kayak terus bet didol, bet go happy. Cak kanca kanca wis penak iki. Tanpa pangkat, tanpa kosong, bot apote ketama asmoro. Sri Muning kerja pabrikan. Le, nyapa iki? Nang kono. Dorong-dorongan. Gawananmu apa iki? Anggur putih. Wah, Assalamualaikum. sekam. Anggur putih, Bos. Anggur putih. Lho, ngaret gawananmu anggur putih ki piye? Ini ngelah. Ini ngelah barang ngono kok. Oke, chat. Ini Itu namanya paling iki. mabuk. Aku iki dorongan ngene iki ndelok untuk sawah nggonku iki wae panen arepan. Oh. Sik suwi kuwi panen. Ya, kayak gawananmu iki opo to? Iki sik cilik lho, gawananmu wis kaya ngene iki. Wis nene pake piye? Iki cilik piye, Bos? Wis aja dosa lho, Le. Ning aja. Ora pareng. Anggur Gusti Allah putih. genah wis sing Gusti Allah wis dilarang minum-minuman keras itu. Iki anggur putih lho, Bos. Iya, iki kan non alkoholis lho, non alkoholis kok ngene iki memabukkan, wis ora usah ngombe. Lah ngene ngelah piye? Ya nglayu kowe ngombe banyu kae diselan apa piye ngono to? Iso. Kok genah wis diomongi minuman itu yang memabukkan itu haram kok iso. Iki anggur endang-endang iki tok. Iya, karo dor-doran karo ngeses ning omah sumuke koyo mbok. Oh alah. Kek wingi wis entuk oke purung. Lho isik kaseko tok celuk nggih. Lah wong aku ki tak celuk iki karo nyangking opo, barengku ki cake opo aku iki nyangking aku. Aku iki penasaran. Putih lho. Lah Banyu ada tok wingi iki. putih iso tulisannya anggur iso. Iki adae wong aku iki ora enak ada. Oh, aja tenan. Nek barang-barang sing memabukkan iki aja, dilarang Allah tenan. Terus Gusti Allah wis kandha kok. Sing ngombe banyu-banyu sawah kuwi lho. Nek awak. Kek entang ngaret-ngaret kono nang kono. Oh Iya, ora ngaret. Wis enggak. Kendang ora usah ngombe puniki neh. Assalamualaikum. Salam. Kendang rono. Oh iya. Bocah cilik lho, gawanane kok omben. Ki anake sapa kaya ngono kuwi iki. Aku dhisik cilik aku ora ngono kuwi gawan aku banyu putih lho. Banyu. Tas saiki wis ngono kuwi ceklane wis omben-omben ngono kuwi. Mulai masa depan suram ngene iki semarai Indonesia sing ora maju ki wis ngono-ngono kuwi, basane ngono kuwi pisan. Wes bocah. Ngaret kene. Wong goblok kae nggih. Wis diomongi banyu putih ngeyel ae. Wong kok pekok ya, Ram. Iki suket ae wong. Arite kaya tahi wae. Wong pekok mesti omongi ngeyel. Lah aku ini ngombe apa jajal? Mesti omongi banyu putih. Ya ora ada mau. Wah. Buruk. Wah, arite kaya tahi. Oh, Gos. Makan wedhus wareg iki, Go. Nek besok-besok. Wis sak meneh, go mulih. Timbang ngaret ae ayo tak ajak Sak nyandi? pasar malam ngono. Masa mangan ndi lho? Kono lho karo dolan-dolan
malam. Oh iya, aku tak adus ya. Ya, Tak ganti. ya. Masa nih ganteng. Oh. Oh. Wah, suara lambe barang aja. Nah, dolan kok. Ayo, piye? Ayo. Gitu. Ya. Urung buka ini. Si amene kok. Dorong kene lah ora. Tutup ngono lho. Lah iya lho, biasanya amene iki wis buka lho. Piye iki amene tutup iki? Biasane kuwi tau rene ora? Bolak-balik rene iki, tapi biasanya yo amene iki wis buka lho. Iki enek opo ya amene buka iki? Jenenge pasar malam kayak iki sik sore lho, Bos. Iya, pasar malam kuwi bengi, tapi yang ini kan wis buka to. Lah sempo piye? Iki jadi Piye? Jadi anu piye? Pupu ae sing duwe iki. Sing Hah? duwe ndi iki? Ora ada buka. Pencet lempenge iki opo piye wae? Nyapa ngene iki? Oh, kaya isin duwe iki. Ya. Cuwilik isin duwe. Barang sak men. Cilik lho. Barang sak men gedine cuwilik wae. Iki apa ning ngene iki? Lempenge. Oh. Anu Mas. Silku main karo iki. Oh, iki bar magrib. Saiki. Iki malam jemuah. Ora, masalah ngene, Bro. Mas. Bar magrib iki aku iki karo iki ponak aku iki to. Arep yasinan, mulai saiki tak gong rene, tak tumakne iki arepan. Ya engko rada wengi-wengi tutup iki jam 11. Jam 11 iki cah iki wis turu lho, wis turu esuk sekolah. Lho, pasar malam buka jam 11 iki piye lho iki? Iki tutupe le, iki piye to? Beh, jan bocah nek. Tak pencet lempengmu lho iku. Lah iki piye penake? Ya kok balik rene neh bodonan. Jam piro? Jam piro? Bar magrib. Lho kok aku jam 11 iki piye to? Iki tutupe le, beh kupingmu iki tak jejeli opo Lah iku jare jane. buka jam 11. Kene diwanyane dorong-dorong penake lho, Dorong-dorong kene, Bah. penake. Cah ngene lho. Rokok le. Tenane, beres ae jam piro? Iki ya, iki bukae bar magrib. Tutupe jam 11 ngono le. Lah diingi ning woro-woro ngono kuwi disiarane liwat anu datang dan saksikan jam 5. Kuwi nak hari biasa iki mau malam jemuah. Padha yasinan. Lah bedone apa lho bar magrib Bedone iki mak yo apa? yasinan. Ya beda nek malam Jumat iki dina kramat kok prasal padha sunah iki. Lho, Bu, Piye to iki? dikeki rezeki rek iso ditunda-tunda iki lho Mas iki. Goblok. Iki menjalankan sunah Rasul le. Ya tapi piye keki rezeki kok iso ditunda-tunda ya? Enek sing Yo, ya. ngaji, Lah iya, barang kuwi kok goblok kuwi. yasinan. Ya batenge ae lagu yasinan. Iki lho iki kapan? Saiki piye? Tak bayari double. Iki ki sing duwe iki aku apa kowe to le jane kok ngeyel lek koyo ngono Kowe kuwi. tak nata Aku piye tak kentreng ae lho, tukune iki. ponak aku lho kentreng ae. Kowe kok tak cantrol ning dhuwur kono lho kowe engko bodonan calor iki ngono rewel lagi kok. Bulan pun aku piye iki? Eh? Sedone. Tipu poe wonge. Beh, penake piye iki dhewe kok iki lho. Iki sing duwe Pencet aku. lempenge. Wah, kekel iki. Iki ki kruku yo akeh ning anak buah kurang bodo Iki, teko. celuan Celukan Kurang bodo teko ngono lho. Ah, Mbok liyane bodo adus apa nyang warung Kakek liyane. iki dikek rezeki tak tolak. buruk wong iki. Buruk trae.
ngono kok. Kok bali anggo bar magrib ngono. Lebar magrib nang iki arep udan lho, Bos, Bos iki yo. Ya engko prayan nek terang to Le jenenge udan prai Ya banjir. prak yo bleko becek aku ndak keluar. Kok iki lho omahmu ngendi to? Omahku sandel, Bos. Lah wong omah desa kaya ngene kok kemen. Mas, ojo rame-rame, Mas. Nyapa nyapa. Lho, Lah iki. ora gur aku dhewe sing numpak iki ya numpak. Alah, aku numpak. Ah, wis jantung Wong iso leng Numpak. Iki kok nak Numpak. Aku numpak aku. Wis tak terus numpak. Jan bocah Ora numpak. Numpak. Iki bocah loro iki nak dom iki ngeyel lekek cengomu engko. Tak pencet lempengku lho ya. Ndang numpak. Kau Sing tanggung jawab aku yo. Bodoh mulai sik kono, mulai. Mulai sidone piye? Bar magrib mulai. Piye? Iki sing duwe aku macem-macem iku tak gacau cengomu pedhot engko. Bodoh mulai. Mulai. Usir terus. Mulai. Rezeki ora gelem. Mulai. Oh iya wis rezeki tau. Mulai. Otak iki omongi ngeyel ae. Domoy bar magrib nak balik iki. Jaya ini iki urung wayahe buka iki. Aduse urung. Halo, buka Buka kae. Buka kene uangnya kae. Oke, ayo numpak yo. Numpak ayo. Ayo. Sik, aja numpas sik. Iki bayar. Bayare piro, Pak? Iki murah iki. Lah piro? Piro? Uang iki. Mas wong larang men to. Lah ya ado iki. So. Larang lho, Mas. Larang Aku wong ate kene lho, Pak. kemudian. Aku penduduk kene lho. Heeh. Mbak, mesake cah cilik iki lho, kata ketreng ae main kono ra iso. Rono-rono kesel Mas mesen. Wis piro ngones? Kok gampang petunge kok. Dimange wong wong telu ya. Wis iya. Wis mesakne iki nan. Iya, ra So, apa-apa. iki kayak rezeki digo pembukaan. Iya. Pelaris. Ndang, numpak. Piye numpak iki? Numpak koyo. Iya, Numpak. numpak ngono. Numpak kono. Numpak ana le. Iku numpak iki ngene tok. Iya, numpak kono, numpak. Iki murah. Yo, Ndang. Wes ya kuwi kuwi ge hae ngono. Ya wis ngono tok iki trae. Wegah numpak iki. Ayo. Piye iki? Bos seneng. Lho, lah bos seneng kok. Piye iki? Ayo. Lah bos seneng bali ayo. Nek bayar sik. Ora, bos seneng kok. Ora seneng gue. Seneng kok. Weh, ya ene pelanggan rong tak rame iki. Ado-ado. Enek wong piro iki ora bayar iki piye iki? Jan, bro, dagangane.